para panggil ing turang gesti tetap ikan bocor layu sakit ilahi mangastuno musidan sekaring bawono langit ana Gandharwa Saprabata Suta kita ngaku Gandharwa ngendi datang kula menika Gandharwa saking negari Manik Mantaka wongko dalem Manik Mantaka dene apracika kula Ditya Kala Mamangdana Ditya Kala Mamangdana kula nana panjenengan sinten Kulun Kulun Bathara Sambu putra pambayune Hyang Jagatnata tumeka pangayunan Kulun nganti Gandharwa segelar sepakan ana wigati penampi bareng ngunjuk atur kula dumugi mriki kautus Gusti kula Praptiniwata Kaca kajawan sowan ngarsanipun Kulun Bathara Indra wigatine supados nglamar putra Kulun Bathara Indra ingkang sesilih Kedari Supraba badhe kasuwun Sinuwun Prabu Niwata Kaca kagem tetimbangan mukti napa labi mbau denda yen Jawata marengaken kagungan pamundhut menapa menawi namung Mas Pijes Raja Brana pinten jom pinten berarti ilahi dewa iku njogok pangeri kebiyaring Brana Pijes sejatine dewa iku minta jodoh kita dhewe-dhewe yen putra jodhone putri Niwata Kaca iku raseksa jodhone kudu raseksi ora kena Bayu Widodari menapa kok wonten pendhita buta kok tetimbanganipun Dewi Widodari sapa Pandhita Ngarga Gelang kawan Brakaspati menika judulipun Widodari iku ora keparengi pendhita kudu karepe dewa apa kudu karepe pendhita nanging keparing dewa paring ganjaran mergo pendhita iku gedhe lelabuhane marang jagat Niwata Kaca yen kepengin duwe judul Widodari kudu gawe ban dhisik nek ora bisa gawe ban tumrap tebubane kedayan wong akeh ora bakal lakon pamot Ratu Binatara kok dadak gawe lelabuhan bosipun Kulun marengaken menapa boten Kedari Supraba kula suwun yen Kulun uyah ngrilake wanter karo timbalan-balan Kedari Supraba boten marengaken kakakan sebelum kula brabrik Jojo Muntapindo kinetap Ningtro Kocak Mundara Dir Lancang pancang Podo karo ngilani dadari dewa Kelakon bakal entuk baru Yen pecah dadari Ningtro Sambu Tajak Promokso
Kasudibyane daono beli salung blung digetak karo Mamangdono malah namane para prajurit Durandara. Lajeng kados pundi Wanarada? Dewa iku ora kena borok. Luwe-luwe kok dewa kayangan aja nganti borok, mundak dadi teko tuladane dewa Wercapada. Ora tuladane borok, ora tuladane. Sabaripun aja kowe borok. Aja nganti karo Mamangdono bisa munggah kayangan. Mongso bojo mbok kapake ngono. Nelakon iki dadi atur sangat dulu nanging waton Mamangdono ora iso munggah kayangan. Lenenging dia lakon mangu-manguku. Bathara Indra maksa semati. Sedya duwa pikajenganipun para Mamangdono sampun ngantos kalampat minggah kayangan. Meminta sing bagi Dewasa Indra ketrima panulipun tumemu ing angkasa. Saknanika imbaning Gunung Surauli petek dedet leliweran. Satemah badya bolo nyuwun mantapa tanana ingkang roh kiblat datang saged minggah kayangan Jogresya. Indra kita padha basuki dari pangesunipun Rama Kuwun pangabekti kula kunjuk ya untapa kadiparan Purwamadya Wusana Kakang Narada paring munjuk atur kaya sampun dulu saya hormati pangancana nggih kula tuwin para putra ndika Jawata macak baris wonten timbaning Arga Sulawulu keporestu kadatengan parang muka saking maniki Memantaka dipun pandhegani kala Mamangdono nggih dipun utus Nyatakaca ngamar Betari Supraba nggih lajeng para Jawata kula dawuhi mapakaken Mamangdono digdaya Simandraguna Jawata mboten wonten ing saking ngendhih krijanipun lajeng ing neraka dawuh dhateng putra Indra supados Mamangdono mboten saged minggah kayangan. Kenging kemayanipun Indra timbaning Gunung Surauli peteng dedet
sak ketawis barane mandi cocok boten saged minggat. Nanging menika namung budaya kemayanipun Indra. Dangu-dangu tentu badhe wangsul padhang malih. Lah menika yen mati padhang malih tentu minggat dhateng kayangan hanya terus manggaken. Wong jualan susah kayu pranggulan nuwun takkan rodo. Menawi titah handang Citraka ingkang ngayomi dewa kosok wangsulipun yen dewa nandhang karindetan ingkang damel pepadang pepetenging kayangan kedah lelabehaning titah. Prayoginipun kados pintos rayan titah Percokodo. Keparing pun Abi Guru wonten tejo sumara sumbuling amiyat. Saking imbaning arga ngindra kila. Menika tentu tejaning pandhita ingkang nedheng bangunaken tapa dupi ulun puspadaken. Wayah kenaken pamadyaning Pandhawa ingin bangunaken teki menapa nika kedah dipun Pintasraya. Mangke lampanipun Arjuna menika menapa? Yen Arjuna nggihipun tapa gayuh jakining kasampurna boten saged dipun ginakaken. Nanging Arjuna menika nggihipun tapa nyuwun mimbuh kadigdayan kanuragan lah menika saged dipun saraya. Nggih. Lah menika kula semanggaken murid boten klentang-klentu. Prayoginipun pulun kedah nyobi rumiyin. Anteping gegayuhan Arjuna menika mantep menapa boten. Nggih. Indra kawula pitulung itu seperti Percokodo. Yoga kita Arjuna kiti priksa anteping gegayuhan apa padha karo anteping pamikir. Nek nggone tapa isih makmur tinggal mesti kena mbok iri bodho. Nanging anggone tapa itu mantep maksud marep ora kenggo saka panggiri bodho. Kawula beri lambus ketrima apa durung kapan. Mengko yen wis ana titik kegambaran kena pinercaya ulun dhewe kan bakal paling dawuh. Dene Kakang Rudra kula aturi nganti para widodari pitu inggih punika Betari Subrata, Betari Milutama, 3 Betari Surendra, sekawan Betari Warsiki, gangsal Betari Gagarnaya, 6 Betari Ilim-ilim, 7 Tunjung Biru. Giri Buddha dhateng wayah kenakan Arjuna. Yen Arjuna mesih kumambang arang sing manah tentu saged kagiri Buddha sulistyaning warna para widodari. Nanging prayogi Indra ingkang dhateng nyobi sampun ketrima menapa dereng kasutapanipun. Yen ngaten paling banget ing atos-atos nuwun pangestu Rama Kukur aja kurang-kurang tok Indra.
pendhita perjineman kala mamang murka. Aku nampa dawuh dalem supaya goleki pendhita sing jenenge Begawan Ciptone. Nggih. Supaya diboyong ana manik Mantaka. Aku ki salawase durung tau adu arep karo pendhita. Nek mengko aku adu arep karo pendhita Begawan Ciptone. Sing basa ki Ciptone po aku kok. Lan aku sing kudu mendak apa kudu dheke sing mendak? Wo sampeyan iku mangkene teng ngarepe pendhita niku kudu ngajeni nyembah. Anggenipun matur nata ukara ngracik basa ingkang sae. Lapor aku walik kuwi kok. Walik pripun? Aku iki perjenemaning Ratu Binathara. Buta ning cinaket karo ratu. Lah nek pendhita ki ra adoh ratu ning cedhak watu. Kowe rak mung wong lumrah. Ya mung genturke tapa ning rak ora ndi panguwasa. Ora duwe pangkat beda aku. Pangkate dhuwur, duwe panguwasa. Kula casi prisa nggih. Pendhita karo ratu niku padha. Meng karek endi sing butuhke. Nek pendhita niku dibutuhke ratu, niku ratune kudu ngajeni. Ning nek ora dibutuhke, niku pendhita sing ngajeni karo ratu. Mergo nek ratu duwe panguwasa nguwasani wong akeh, nek pendhita sing dikuwasani ming murid-muride lho rak ngoten lho. Rene lakon iki sing butuhke niku ratu, sampean utusaning ratu. Apa sampean sing nyembah karo Ciptone ora. Sing nyembah yo Ciptone kuwi karo aku kok. Malah nek kira-kira ora gelem ngajeni aku tak pasesa. Mbaya seman to Kang Rogong sak pola-polahe dinengke wae. Iki gustimu, kowe aku nderekke. Wajibe kowe aku kuwi nek kono lali aku kowe ngelingke. Nek kono ora ngerti kowe karo aku sing enahe ngerti. Ora nek liyane Mamang Murka. Mamang Murka ki dikandhani ya ngeyel. Angel. Ya ngono kuwi bareng awor sapa nyono. Ngeyel nek dikandhani. Gokmu. Gandane kok wangi temen ya Gok. Iki ambune apa iki? Niki pun rada cedhak karo pertapan. Lah niki sampean kula caosi priksa. Aga isih adoh wae wis babar gondo amrik wangi. Lah nemu sampean sing pangkate dhuwur duwe gondo sing wangi rak mboten. Malah gondo ledis-ledis. Lah niki nggih pralampita. Mulane pendhita niku durung cedhak wis gandane wangi. Mergo pendhita niku uripe nyuwun dhateng Bathara. Nek ketrima ora kanggo awake dhewe, nanging kanggo ketentremaning jagat raya. Lho niku nek pendhita sing sak mestine ngoten. Jalaran tapa niku nggih werna-werna. Wonten sing dadi pendhita niku menggo tedeng aling-aling. Mangke nek wis mlumpuk kekuatane gawe geger niku nggih wonten. Nek pendhita sing suci lahir batin, pendhita niku nek mbangunke tapa. Nek ketrima tapane ora kanggo pribadi, nanging kanggo nuswa bangsa. Wulangane kalih murid-muride niku nggih mung werna loro. Wong iku kudu percaya marang panguwasaning Hyang Widiwasa, kudu nyembah marang Hyang Widi pisan. Sing ping pindho wong kuwi kudu percaya marang kawaskitane satriya ingkang ngrehke papan sing tok nggone. Ngoten. Nek para kawula niku percaya karo para satriya ya duwe rumangsa kewajiban ngayomi para kawula. Nah, daya dinayanan.
manunggaling kawula Gusti mboten perlu muluk-muluk cedhek mawon sing kula gambarke satriya niku nggih para prayagung niku sing kawula niku nggih rakyat niku lho nek tenan manunggaling kawula Gusti rakyat kali pemimpin manunggal tenan niku mujudke kekuatan sing ampuh ngoten mula sampean karo pendhita aja nyepeleke ora nek pendhita iki ya kudu nyembah nek karo aku kok nanti ciptane kowe nanti ciptane Lah malah bengak-bengok iki piye karo Kang Ruguk wong arep sowan anggone pendhita iki dong ngajeni malah gembrat-gembret kira nek cempe iki wong swara kaya ngono kok gembret iya suara gembret nek suara sinden mati ya waduh kanjeng sing ora sang perjineman kula aturengen mboten kaya koten niku wis dinengke wae to Kang Ruguk dikandhanono wong ora gugu kok oh ciptane ngono endi gandane wangi kaya ngene rak mesine wis cepak nggone kok ora katon ciptane gandane kaya nyempalno grana ciptane alang-alang indriya mangun-mangkung kena perbawane Begawan Ciptoning solah bawane kala mamang murka mambet gondarung ngrak-ngruk kaya solah tenaganing Wraha jelek dadi Wraha sak gudel gedene tak golek ngetan tekan wetan ngulon tekan kulon ngendi-endi kandhane wangi ciptane ora ketok ciptane ambune wangine kok ngene aku jarine duwe kanca kok tekan ngendi-endi kok dhewe togok mau nandi ya kena nggo kanca greneng-greneng ora sembodo nek crigis njaluk kon jajakke bareng tak jak dhewe kok nyelayani piye lho wis ae pokoke awake dhewe bali ngono wae apa piye nek bali yo piye aku karo iki ponokawan urung rampung gaweane kok bali nek engko yo etungane dibubrah piye ora gampang engko dirayu ya gak kaya apa dirayu iki gok togok lho kowe ditundang wis ketok nang mburiku ora ana butane iki ra ana togok kok suarane kaya nang mburiku lho lho jalan Kok mandek kok aku celenge ndi kok calon celenge ndi calane yo kowe kuwi lho kok saya kebacut aku ki gustimu kok mbok padake celeng Gusti aku gustimu perjineman Mamang Murka iya lah dalah lah lido apa ana apa Kang Ruguk kuwi jebulane kedadiane Mamang Murka ora kuwi mau kok lido apa kuwi lido apa wong tuwa ki sok duwe tetembungan werna-werna ora satok uncit-uncit lho kula rak caos priksa ampun bengak-bengok ndak ndadekke dukane Sang Tapa sampeyan niku pun kesiku dadi kula muni celuan
Celeng iki sampean niku. Aku iki sing mbok tutke nek mboten ngandel rika wonten belik bayune bening mangilo teng belik rika. Ora pati nduga toko ngarani aku kaya celeng. Kacarita Mamang Murka dupi ngungak belik ingkang toyanipun bening kaget mulat wujudipun dados wruha. Leng-lengeng driya mangun mangungkung. Mati aku kok. Lagu dadi wujudku kaya ngene kok. Njuk piye kok. Sajeke iki aku weruh celeng kok nangis kancaku. Ngarang celeng kedadiane buta kuwi. Lah kula rak pun matur, ayo pripun kaya ngoten niku. Gok nek aku bali barang wirang tak golekane ciptone. Nek ketemu ora iso ngruwat mala trimalaku, mal tak sirnake. Kowe bali yo. Matur karo Gustimu aja tok kandhake nek aku iki dadi celeng. Aku aturno nek wis mati ngono wae. Kula aturke nek pun pecah ngoten ya. Aku isin wujudku kaya ngene kok. Nyung yen ngaten nyumanggaaken. Kula yen pamit ayo lho bali diaturke Gustimu nek Mamang Murka wis mati ngono. Ya ayo Kang Rogong. Kayon kayu kang purwa sejati wit buwana pangkiblat papat godhonge mega rumembe apratopo kekuwung kembang lintang sloka langit semine daru kilat Allah surya lanteng su asirat pun lawan udan bapucuke akoso ungkah pratiwi oyote bayu bojro
witing klapa
Kakang Mbakyu jolali welingku Pak sopir mbok yo mikir aku nek karo Petruk ki gumun kok. Oke wong ketrima ning ora kaya Petruk. Rumangsaku ki ora ndelok nggone ngendi. Apa nang kutha apa nang desa. Sindene ya sapa ngono urung tau tepung apa wis tepung. Arep Petruk disuwuni mesti maringi kuwi gumun lho, sengit aku. Aku ora enjoy ya kok ngono ki. Nganti kaya apa Kang Gareng? Kowe ki mau apa? Aku metu jedul iringane serbegan gagrak Banyumasan. Jane iki wiwit aku isih cilik ki ya iso ana serbegan kok ngono kuwi. Nek mbiyen jenenge gagrak Megelenan. Dening swargi Bapak Nartasabda timbuhi cakepan sing werna-werna mau, njuk dijenengke gagrak Banyumasan. Ora apa-apa waton padha lumadi. Kok kowe ngerti Begelen? Lah kowe ki cah Begelen kok kepiye to kuwi? Nang Bantul ki rak mergo nang Begelen ki aku wis kokan kasus. Ngali kaya apa? Jan gending apa? Aku mau bengok dadi gending Pak sopir. Karepku ngelingke marang anak putuku sing sengsem utawa seneng ngasta setir roda papat. Kepareng wenget nek bangsa kita jebul wis akeh sing dadi banten ana madyaning dalan umum merga mung padha ora ngati-ati ngono lho. Sing ngasta setir roda papat ya sok nekat, sing ngasta roda loro ya sok ngepot-ngepot, malah sok nyolong dalan, sing tindak sok medhot dalan kuwi ya sok kurang prayitna saka kesusune yo ora ngelingi kendaraan sing arep teka mau. Mula nggih ngati-ati kabeh. Kok yo ngilangi kecelakaan ya ora iso. Ning apese nyuda. Ora bendina das-des. Pak sopir mbok yo mikir. Sopir Josembro kok ora cocok kok nek dicocoke rak Pak sopir Josembrono kowe budhek rungono to Pak sopir Josembrono malah nggawa larasan dhewe kowe iki. Ning ya apik karepe Bagong iki Pak sopir aja sembrono. Keparenga nek ana dalan umum mau kuwi dalane wong akeh. Nek agek ngantuk apa kesel ya sare wae. Aja dipeksa. Nek wis waras bukas waras ngasta setir roda papat. Ning aja sembrono. Aja karo mendem. Aja karo nyekel HP. Kare nyekel HP yuk telepon yange aten. Ora kelingan nang dalan. Leno 3 menit iso gawe cilaka kancane. Kurang bejane malah gawe cilakane awake dhewe. Mula Pak sopir Josembrono gendinge Pak sopir wis telunggungan iki wis entek.
kaya kanggo srana ngengete marang Kadang Sumitra lan anak putu yen ana madyaning dalan gedhe sik ngati-ati. Ya terus ya. Jalaran wis akeh banget bangsa kita sing dadi banter ana tengahing dalan umum. Mongko racake isih nom-nom lah kuwi. Mongko sing wong nom-nom ki rak dijagake karo wong tuwa-tuwa iki mbacutke lelakon. Mbacutke pembangunan negara kita. Dadi nek isih nom-nom padha ting gletak nang dalan ning mergo ora ngati-ati, iku sing kelangan ora mung kulawarga, nanging jane negara ya kelangan kekuatan. Iya ya, Tru. Iya. Kekuatan ning negara kita ki gumantung ana sing nom-nom kuwi ngono lho. Mula sing dadi cah nom iki tak paringke sing maju. Maju tenan. Iya, Tru. Yo ana apa, Tru? Kowe ngundang aku. Arep tak jak nderek mangayu bagyo. Keparingi Bapak Panitia tata cara adat ing Traji. Nanggapi tekane warsa enggal. Tirakatan sewengi muput nyuwun marang Hyang Widi supaya taun sing teka iki handayani negara kita tata titi tentrem. Sing dadi wong tani iso kemeton, sing dadi bakul iso jebul, iso tuku murah ado larang. Sing ngiwu Rajakaya ngrembaka, sing dadi prabot negara maju rancak ora ana sambikala, ling ngasta ubenging ring negara. Sing sekolah maju kabeh, sampun unggah-unggahan ya munggah. Nek ngalih panggonan mesti ninggal kelas kono nggawa partisara utawa ijazah. Ijazah ya ora mung duwen-duwen ning kena garan golek gawean. Iya, Tru. Jalaran saiki wis akeh banget wong sing nganggur ora nyambut gawe. Mongko wong nek nganggur nek atine iku tumlawung sok gampang digodha setan utawa digodha iblis lanat. Satemah tumindake yo maksiat. Lah, yo aja nganti. Iya, Tru. Iya. Jet kowe arep apa? Yo minangkane pamundhut ngono lho sak bisa-bisa. Kowe ro aku urung metu wis ana layang tulisane gedhi-gedhi. Kagem Mbah Timbul. Waduh iki. Jen saiki nek muni Pak D ngono ora wangun sing Mbah bangun. Lah aku sowan nang desa Traji kene iki wiwit taun 96 to. Ngantek sprene, ngantek saiki wis tuwek keklek. Ngantek biyen di bojo saiki ra di bojone. Ya. Promosi. Kandamu wong dudul kok dipromosekke. Kagem Mbah Timbul saking wayah putu Surya Haji Kurniawan nyuwun sawab pandonga mugia dados lare ingkang migunani tumrap bangsa negari nyuwun gending Kutut Manggung. Wah. Mundhut jeneng Kutut Manggung kok ukarane pirang-pirang saking keng wayah Surya Haji Kurniawan. Sing siji iki lembut-lembut ning ya unine ya padha wae mundhut gending Kutut Manggung. Ya. Rene sing wong tuwa iki kowe sing nyaosi. Mergo gareng kuwi kudu gendinge klasik. Kowe aku ki gareng wis 3 jaman. Apa ya? Jaman Orla, njuk Orba, saiki jaman reformasi. Ora wis 3 jaman. Wiwit taun 1953 aku wis gelayaran tekan ngendi-endi kaya ngene iki kok. Iya. Mangga, Mbak. Dipun paringi bawa Kutut Manggung Slendro Menyura. Ngarani nek ora ngarani Iyon Mbak Sukini. Nah, Mbak Suzuki. Suki ini kok Suzuki kowe. Malah bawa Kutut Manggung.
Aja tok delok kene. Juk grogi. Aku meh arep weruh le nyekeli mik iki kenceng apa ora ngono. Adat iki nek sinden sing rada tuwa ki ya ora kenceng-kenceng. Rene iki sinden nom ngono le nyekeli jan kencenge ra jambak. Kuwatir nek merucut. Menika Mbak Sukini langsung putra siswanipun Suwargi Bucandra Lukita. Mila cengkokipun nggih kathah kados Bucandra Suwargi. Monggo Mbak dibacutke. Miturut keterangan sampai dosen sekeco badanipun. Kesel nih. Kok kowe ora ngerti kok? Apa harus ngomong kan kene iki mau. Daturke aku mrene iki saka Jakarta kok kowe iki. Oh, dadi ora mampir kok ora. Mampir ku maneh ndak turu sik barang tekan kene. Mangga, Mbak. Blang nonone nono iya iki ngopo ya iki wong kowe sing ora ngrungokke kok truk ana cengkok marake orang wati nggih endi lho ora gatekke to saya kok ngarep mluluhe ora perlu kebu wong dek turu bagoke ora ketok ora turu ora ditelapukan piye to Kang Gareng kae mau lho ana cengkok marake orang wati kok ngopo lho monggo Mbak Mang Suli cengkok niku wau kajenge dirungokke Petruk kalih Bagong. Cengkok apa kuwi, Gong? Kuwi cengkok krengah-krengi. Waduh. Cengkok kok krengah-krengi iki ya cengkok apa? Cengkoke wong arep njaluk. Oh, tak pites kowe. Monggo pun lajengken wonten ngromesi Bagong. Iki cengkok nglawer tunggal dene cengkok kok nglawer nanane Kudut manggung kok marake memanasati. Kaya napa le manggung? Balah rapayu. Wong kuwi cengkok kok ora kutut manggung ngono kuwi.
neno. Mangga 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 Nano nano. mangga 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 Sampiyun, luka sampiyun. Lali monggo monggio. Lisamu ya sampiyun. Nganti kaya Kartologo. Lanulane midengno kang asa no. Mitra kang nolaya ya bapakku dhewe Matur nuwun dipun paringi bawa kutut manggung. Sampun mantos kepalang tanggel pun dawahaken gending kutut manggung wilete nyemek-nyemek